Tawang syukur-syukur. Itu di goblok. Allah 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 Allah
paling dingin. Banyak angin berhembus sore dengan. Cek.
siapa kudo uwis tak liwati sewati tak takoni nanging kabeh padha ra ngerteni lungamu neng endi pirang taun anggonku goleki seprene durung bisa nemoni coba ngelakake jenengmu saka atiku satenane aku ora ngapusi isih tresno mane kowe uwe mulyo lilo aku lilo ya mung siji dadi panyuwunku aku pengen ketemu waktu mong sedelo kanggo tombo kangen jroning dada selajengipun kagem bapak ibu tamu undangan dengan kagungan kendaraan kanthi nomor polisi AD 1702 IJ mugi dipun geser sawetawis pisan malih bapak ibu tamu undangan dengan kagungan kendaraan kanthi nomor polisi AD 1702 IJ mugi dipun geser sawetawis. Matur nuwun.
ngaturaken wilujeng rawuh. Katur para tamu kakung putri ingkang sampun pareng rawuh wilujeng lelenggahan kanthi mardu-mardikaning penggalih. Sinambi hang rantu toto bocor ingkang dereng kaparang kaporwakan. Injang menika kadang-kadang sang lelono ingkang mijil saking tebu ireng Jumantono Karanganyar marak suwan wonten ing sopor tamu. Menika kanca-kanca badhe nglajengaken atur libur kanthi ngaturaken lelangan gendhing Jawi sawetawis. Sumangga wekdal katur wangsul kadang wira pradangga. Sumangga para tamu kakung putri kalau dherekaken wilujeng midhangetaken sinambi lelenggahan kanthi mardu-mardikaning penggalih. Thank you.
tata cara pahargyan ngunduh penganten. Ingkang kawangku panjenenganipun Bapak Haji Sunarman sekalian ngepareng badhe kawitan. Kani menika katur sedaya para kadang, para kridha dharma ingkang kepareng anyeng guyung tumapak ing tata cara. Kepareng setunggal mbaka sawiji samapta. Kidung ilir-ilir mugi kepareng ambe wadha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kandhe nyebat asmanipun Gusti ingkang Maha Welas miwah Maha Asih. Mugi katentreman kawilujengan wiwasih nugrahaning Gusti Sang Purbaning Rata. Tansah tumanduk dumateng kita sami rinengga manis aruming pambudi. Kula nuwun panjenenganipun para pinisepuh ingkang tuhu binekten. Para pangarsaning paprintan ingkang mahambek dharmaning silastuti malimbak dumateng sawigung para tamu. Sinedhan kakung wiwah putri ingkang pinanteng pakurmatan. Murwaken atur kula semangga kula dherekaken nunjukaken ras puji miwah ras syukur. Kunjuk dumateng arsanipun Gusti ingkang Maha Linangkung. Awit sedaya kami rahanipun kaparingaken dumateng lan panjenengan sedaya ingkang satemah babar kawilujengan. Pambyoro ngaturaken wilujeng rawuh. Nyuwun tambah isih pangaksami. Mbok bilingen parang kula ngadeg wonten ing ngarsa panjenengan para tamu gempil kamardikan sawetawis. Karana kula ingkang driji dening ingkang hamengku gati panjenenganipun Bapak Haji Sunarman sekalian. Ingkang kepareng nyaraya dumateng kula pelusung pratitis tumapak ing tata cara bargyan ngunduh penganten. Anggenipun kepareng badhe nampi sowanipun Sriatmaja penganten sarimbit Bagus Nugroho Nata Susanto sarjana terapan. Ingkang sampun jatuh rami Roro Ayu Inada putri Anjani sarjana pendidikan. Atmaja sampeyanipun Bapak Suranto sekalian wangking saking Cibeber. Cilegon saking Provinsi Banten. Tata cara bargyan mapan dinten Sabtu Legi Surya kaping 3/1 Desember warsa 2022 para tamu. Wonten ing sasana pamyawara samrinakit rantamanipun tata cara bargyan ngunduh penganten. Ingkang sampun sinanggit dening kulawarga kaembanan dening para pamong ing tata cara bargyan. Mapan ing Kelurahan Blumbang Kecamatan Tawangmangu. Kanthi menika mriga mlampah pratela kepareng pambyawara. Ngaturaken rantamanipun tata cara bargyan ngunduh penganten. Tata cara pisan nenggih ngaturi lenggahipun ingkang hamengku gati panjenenganipun Bapak Haji Sunarman sekalian. Ingkang mangke lampahipun badhe kadherekaken dening sedaya kabat keluarga ageng. Nganjik tepapak ing tata cara kok kali nenggih pamboyongipun Sriatmaja penganten sekalian. Ingkang lampahipun mangke badhe kadherekaken dening Kang Rama miwah ingkang ibu kadang pisan sarimbit. Lon-lonan kakanthi manjing dhateng duwaraning wisma bargyan. Nuli ing mangke tumapak tata cara pasrah saha panampinipun. Tata cara salajengipun nggih tata cara wisudan. Anggenipun Bapak Haji Sunarman sekalian kepareng badhe nampi. Sowanipun Sriatmaja penganten sarimbit tinengeran mawi tata cara.
paringi penunjukan tirta wening miwah kekalung sekara melati rinunci daya-daya penganten sekalian kakane lenggah wonten madyaning kerubungan pinasren. Lajengaken tumapak ing tata cara nenggih tata cara waosen pandonga wali matulurus para tamu karana ingkang rama miwah ingkang ibu kadang bisan sarimbit kepareng lenggah penganten sarimbit kepareng badhe ngadani tumapak ing tata cara sungkem tali dharma kunjuk ingkang rama miwah ingkang ibu sekalian tata cara panembramanipun Bapak Haji Sunarman sekalian anggenipun kepareng badhe nampi rawuhipun para tamu ingkang sinedhan badhe matur ing ngarsa panjenengan lumantar tumapak ing tata cara atur pambagya raharjo dene mongko pratandha paraning tata cara bagian mangke mbok bilih penganten sarimbit sampun kepareng kakanthi manjing dhateng dwaraning wisma bagian ingkang saperlu tangkep asta nguntapaken kunduripun para tamu mekaten sawegung para tamu rantaman tumapak ing tata cara bagian ngunduh penganten anggenipun Bapak Haji Sunarman sekalian badhe nampi swanipun penganten sarimbit Bagus Nugroho Noto Susanto Sarjana Terapan Miwah Roro Ayu Inada Putri Anjani Sarjana Pendidikan Wasono Pambyoro Ngatur Uji Lenggah Ngantos Purnaning Toto Coro Nuwun. Ngancik purwaning tata cara nenggih ngaturi lenggahipun ingkang hamangku gati ingkang minangka cundhakaning lampah janipun Bapa Surono kabat keluarga ageng Bapa Haji Sunarman sekalian kepareng miring tindakipun anggenipun kepareng badhe lenggah wonten dampar piniji lamun sira angge guru kaki Mbak Siti Dandang Gulo Pelop 6. Thank you.
syukur oleh wong apa kang wosa Santi Mulyo keparangan wadon. Prayet neng kewuh Orisan duto pidiji kang kepareng angarapaken tindakipun ingkang hamengku kati sarimbit lenggah wonten ing dampar pidiji tetek-tek ingkang driyamung tansah meminta sing Gusti kang moh linangkung mugia saged kasembat dan lulus lono miwah rahayu sedyanipun Bapa Haji Sunarman sekalian anggenipun badhe anampi dhateng swanipun Sri Atmaja Penganten Sarimbit sineksen dening para pinisepuh para sarjana ingkang sami sujaning budi nadyan telenggah kanthi sesedo aniwas wonten kunjuping asta amung tansah kunjuk mringarsaning Gusti kang Maha Agung anggen tur puja hangesti kang pamuji sarwi asesanti jaya jaya wijayanti durgane mendhak kalane sirna saking sak lumahing bumi katingal usbada prayit neng kewu Bapa Surana jlumengsel anganti para kadang sawetawis mangkono gelising panyundra Oh,
Bapak Haji Sunarman sekalian, sampun kepalenggah wonten dampar piniji ngancik tumapak ing tata cara pamboyongipun penganten sarimbit ingkang mangke lampahipun badhe kadherekaken dening Kang Rama miwah ingkangipun nggih kadang besan kinasih ingkang piniji amboyongi sowanipun Sri Atmaja penganten sarimbit sepisan menjanipun Bapak Warto angka kalih menjanipun Bapak Nyoto sarjana pendidikan sawetawis katur menjanipun Bapak Sugeng Widodo sarjana ekonomi ingkang jumenengipun kasumbul Dimas Novian Andrika sarjana teknik miwah Dimas Pringgo Winoto keparenga samapta wonten sakngajenging wiwara ingkang saperlu nampi dateng sowanipun Sri Atmaja penganten sarimbit ketawang retno wigena mugi kepareng ambiwado. Pahargyan kandhi menika tumapak tata cara pasrah saha panampinipun kunjuk ingkang nanteng pakurmatan Bapak Ismail ingkang kepareng ambabar pangandika pasrah mbok bilih sampun kepareng sumadya sasana miwah pandayawara sawetahipun kula aturaken sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam an nabiyil salim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Yang terhormat Bapak Sumarno dan seluruh keluarga besarnya, kami atas nama Bapak Suranto beserta keluarganya ingin menyerahkan pengantin berdua yang telah dinikahkan pada tanggal 24 Desember yang lalu, kami serahkan kepada keluarga besar Bapak Sumarno dan Bapak Haji Sunarman. Semoga diterima dengan baik, ikhlas. Semoga anak-anak kita ini bisa menjadi pasangan yang sakinah, mawadah, warohmah. Demikian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kepareng nampi wedharing pangandika panjenenganipun Bapak Sugeng Widodo sarjana ekonomi. Kula sumanggaaken.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawilujengan katenterman dalah karayon tansah kasaliro dumateng kita sedaya. Kunjuk atur dumateng panjenenganipun Bapak Asis ingkang dados sulisariro saking panjenenganipun Bapak Suranto. Sadaring wasi gati langrung wiyin sumangga panjenengan kula dereken atur panuwun wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Awit ing siang menika kita saged makempal wonten mriki kanthi lujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Bapak Asis ingkang kula hormati, ing mriki kula piniji hamakili Adimas Haji Sunarman kadawan nampi atur pasrah panjenengan. Atur kula ing pisan ngaturaken wilujeng rawuhipun. So ngaturaken gunging panuwun bilih panjenengan sampun ngulunggaran wedal rawuh wonten ing papan mriki. Ingkang kalih pasrah panjenengan temanten sarimbit pun Bagus Nugroho Noto Susanto putra kakung saking panjenenganipun Adimas Haji Sunarman Ibu Sri Mulyani ingkang kidalem Blumbang Tawang Mangu Karanganyar kalian Roro Ayu Inada Putri Anjani putri saking panjenenganipun Bapak Suranto Ibu Yustriana saking tlatah Cibeber Cilegon Banten wontene ijab lan kabul sampun kelampan ing dinten Sabtu Surya kaping 21 Desember taun 2022 kirang langkung jan 8 enjang mapan wonten ing Cibeber Cilegon Banten. Pramila temanten sarimbit ing siang menika kula tampi kanthi sekoning manah mangke kula aturaken dhateng Adimas Haji Sunarman suwados dipun golowentah saengga mangke temanten sarimbit dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Ing angka 3 katur dumateng panjenenganipun Bapak Asis Dalsan Pangombyong kula suwun lenggahan ngantos paripurna sinambi paring donga pangestu dumateng temanten sarimbit. Mangaten atur panami pasrah saking Adimas Haji Sunarman kula ingkang dados taleng ngatur hambok bilih enggen kula matur kathah cawetipun kathah klinta-klintunipun kula nyuwun pangapunten. Bapak ngatur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampun paripurna kanthi pratitis wedhare ngatur pasrah tuwin panampi ing kawengku dening priyagung kekalih para tamu ngancik tumapak ing tata cara wisudan anggenipun Bapak Haji Sunarman sekalian nampi dateng sewanipun penganten sarimbit tinengeran mawi paringipun unjukan tirta wening miwah kekalung sekara meladir nunci kadang kaneman ingkang kepareng cawis uba rampe kepareng samapta Ibu Suratno Ibu Subroto keparengan ti ngaturi jumenengipun Bapak Haji Sunarman anggenipun kepareng badhe nampi dateng sewanipun penganten sarimbit pangkur laras pelok padat nenem. Jinajar neng wedo tomo merehtan kembo kembenganing pambudi mongkonat yan tuwapi kon yan tan mikani rasa yakti sepi
Hasepolir sepah samun samangsane pakumpulan kunyakan nyuk ngleling semi Asesanti Jaya Jaya Wijayanti Durgane mendak kalane sirna para pinisepuh kang asung sesanti tinarbukaning warana tumuruning kanugrahaning kang winastan wahyu jodho sejati Samapta Bapa Haji Sunarman Anganti Sriat Mojo Penganten Sarimbit Sininge Pansun Daring Kang Warni Gula Klopo Minangka Pralampitaning Agesang Lamonto Wentuning Tindak Dedasar Sujining Pangesti Para Pinisepuh Ingkang Sami Lenggah Sesedoan Sarwi hangun coba kenasto Konjuk meringar saning gusti datang lar jagat Mugi benjing saged pinar Dawa kamulyanipun penganten sarimbit Saged teka ingkang jinangka dadi ingkang kesti Jumbuh ingkang sarwi ginayuh Ingkang wekasanipun penganten sarimbit benjing ginaduan wiji tuwuh Kang pantes dados panyambunging sejarah Lon-lonan kakang dilenggah wonten ing kerubungan pinasren Katingal wis sembada prayit ning kewuh Ingkang rama miwah ingkang ibu biya daya-daya ngacarani Lenggahipun penganten sarimbit wonten ing kerubungan pinasren Ugi kadang besan sarimbit lenonan Keaturan lenggah wonten ing dampar piniji Mangkono gelising panyondro Saderenge penglajengaken tumapak ing tata cara kepareng atur pawartos langkung rumiyin kagem Bapak Ibu tamu undangan
ingkang kagungan kendaraan kanthi nomor polisi AD1539ME. AD1539ME. Selajengipun R1530CJ. R1530CJ. Selajengipun B1924BZM. B1924BZM. Selajengipun AD8978BJ. AD8978BJ. Mugi dipun geser sawetawis. Para tamu kakung Mbah Putri nglajengaken tumapak ing tata cara. Purnanipun Bapak Haji Sunarman sekalian nampi dateng suwanipun penganten sarimbit. Kepareng badhe kadanan tumapak ing tata cara waosan pandonga wali matul urus. Ingkang mangke badhe katoraken dening panjenenganipun Bapak Haji Tumin Tartoko. Kani menika katur panjenenganipun Bapak Haji Tumin Tartoko mbok bilih sampun kepareng sumadyo sasana miwah pandayawara saotaipun kula aturaken. Sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Fa'a'udhu billahi minas syaitanir rajim wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata warahmah inna fi dzalika la ayatin liqaum tafakkarun. Shadaqallahul azim. Para bini sepuh, para sepuh ingkang dhat kinabekten, para alim ulama, ustad-ustadah ingkang kula takzimi, sagung para tamu kakung sarta putri ingkang winantu ing pakurmatan, mliginipun putra temanten kekalih Bagus Nugroho Noto Susanto kalian Ro Ayu Inada Putri Anjani ingkang bagyo mulyo. Langkung rumiyin, monggo panjenengan sami sareng-sareng kula dherekaken ngaturaken puji sarta syukur kunjung wonten ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Inggih hawis saking kenikmatan-kenikmatanipun kula lan panjenengan sami wonten ing kalodhangan nika saged nuhoni pamundhutipun Bapak Haji kali Ibu Sri Yani. Mugi karawan panjenengan sami kacatet dening Allah Subhanahu wa taala minangka amal soleh. Allahumma amin. Selawat salam mugi kaloberaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mateng keluarganipun para sahabatipun sumarambah tumateng para pandherekipun kalebet kula lan panjenengan keluarga
lan anak keturunan kita sami. Sagung pertamu, Kung Sarto Putri ingkang winantu ing Sukobasuki, nyuwun sewu, bilih panjenengan sedaya karawuhan wonten ing mriki saking panjenenganipun Bapak Haji Sunarman sekalian Ibu, dipun suwuni tambahing donga pamuji, anggenipun ngunduh mantu, temanten kekalih pun Bagus Nugroho Noto Susanto, kalian pun Roro Ayu Inada Putri Anjani. Inggih awit kelolaan panjenengan dipun sunit tambahin donga pamuji. Monggo bapak-bapak, ibu-ibu, sedoyo kelolaan panjenengan paring panjurung doa. Gitu. Ingkang menika ingkang nembe wawan pangandikan. Ingkang nembe chatting-chattingan. Sing nom-nom niku. Ingkang nembe WA-WA. Sumene sautawis ingkang saperlu paring donga pamuji dumateng putra temanten kekalih. Monggo doa kita awiti ingkang ngrungkepi agami Islam kula suwun paring panjurung amin. Wondene ingkang benten keyakinan kula suwun ndedonga nyenyuwun miturut kapitadosanipun piyambak-piyambak. Doa monggo kita awiti, kita bika kandi umul kitab Al-Fatihah sareng-sareng. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala Muhammadin wala alihi wa athahi ajma'in waja'alna minhum birahmatika ya arhamar rahimin. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Duh Gusti Allah, mugi panjenengan berkahi temanten kekalih menika. Bagus Nugroho Noto Susanto, kalian Roro Ayu Nada Putri Anjani. Duh Gusti Allah, mugi panjenengan kempalaken temanten kekalih menika wonten ing kesaenan. Duh Gusti Allah, mugi panjenengan dadosaken tro temanten kekalih menika keluarga ingkang sakinah, mawadah, warohmah, maslahah fi dunia wal akhirah. Allahumma alibna bainahuma, Nugroho Noto Susanto, wa Inada Putri Anjani, kama alapta baina Adama wa Hawa, kama alapta Nabi Ibrahim wa Siti Sarah, kama alapta Nabi Yusuf wa Yulaika, kama alapta Nabi Muhammad wa Siti Khadijatil Kubro. Duh Gusti Allah, mugi panjenengan dadosaken pasangan kekalih menika kados dene pepasanganipun, jejodohanipun Nabi Adam lan Hawa, Nabi Ibrahim wa Siti Sarah, kados dene Nabi Yusuf lan Zulaikha, kados dene Nabi Muhammad wa Siti Khadijatil Kubro. Lan mugi panjenengan paringi rejeki ingkang halalan thayyibah, ingkang barokah, lan mugi panjenengan inggal paringi keturunan ingkang soleh solihah. Allahumma gfir lana dunubana wali walidaina
warhamhuma kama robayana sighoro. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribu mujibu da'wat. Rabbana la tujik kulubana ba'dad hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma a'ini ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma inna nas'alukal huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati. Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana ighfirli wa li walidayya wa lil mu'minina yauma yaqumul hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mas Nugroho Noto Susanto sekalian istri, panjenengan sekalian sampun dipun dongaaken Rama lan Ibu. Sampun dipun dongaaken sedaya para tamu ingkang kathahipun kados mekaten menika. Wis didongake, wis donga kantun ikhtiar, usaha bagaimana supaya menjadi keluarga idaman, keluarga yang sakinah, mawaddah, warohmah, wa maslahah fi dunia wal akhirah. Mbak Nada Putri Anjani, Mas Nugroho, untuk menciptakan keluarga yang sakinah, mawaddah, warohmah tidak semudah membalikkan kedua telapak tangan. Bin salabin, keluarga sakinah, mboten. Ananging perlu proses. Perlu proses, perlu belajar. Belajar dengan orang-orang yang kita pandang keluarganya sakinah, mawaddah, warohmah. Paling mboten niru bapak ibune. Syukur bagi ngelangkungi songko bapak ibu e. Ingkang menika monggo Mas Nugroho, Mbak Inada, panjenengan sekalian sudah mulai membangun keluarga, mari berusaha untuk nggih menika membangun kebersamaan. Makan bersama, tidur bersama, nonton TV bersama, baca Quran bersama, ngaji bersama, mandi. Niku nggih dipuntuntunaken Rasulullah nggih mandi bersama ngoten. Kula nggih kerep mandi bersama. Ning kula kamar mburi ibuke kamar ngarep ngoten. Ngoten Bu. Nggih. Mari membangun kebersamaan. Insyaallah kalau bareng-bareng wong loro nyaman. Enak. Ingkang angka kalih membangun keterbukaan. Antara suami dan istri harus saling terbuka. Ojo sesideman. Ojo sembunyi-sembunyinan. Kaitannya barangkali Mas Nugroho ngasih rejeki, ngasih nopo Bu? Ngasih nopo niku arto belanja. Harus terbuka, Mas. Iki untuk memainai duit sakmene kanggo iki. Ampun ngantos Mas Nugroho mani 3 yuto dalam sebulan, terus jenengan belonjone 10 yuto. Lah sing 7 yuto songko ngendi? Jadi ku harus disampaikan kepada suami. Jangan sampai topo niku orang ngerti suamine akhirnya terjadi banyak hutang, kemudian terjadi pertengkaran, perselisihan sehingga keluarga tidak nyaman. Maka harus saling terbuka antara yang satu dengan yang lain, antara suami dan istri. Mas Nugroho, panjenengan sampunipun dipun ijab kabulaken, panjenengan sampun mengikrarkan
kobul. Mbak Ida niku dadi, Mbak Inada dadi tanggung jawab jenengan. Ning jenengan nggih tesih gadah tanggung jawab dateng ibu. Dadi pamane jenengan niku tambahan kula nai wonten kirang langkungipun nyuwun pangapunten soale wekdale namung dipatesi 3 menit ngoten nggih. Wabillahi taufik wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nglajengaken tumapak ing tata cara. Karana ingkang rama miwah ingkang ibu sampun kepalenggah ngamping-ampingi dhateng Sri Atmaja penganten Sarimbit. Keparenging galih penganten Sarimbit badhe ngaras padanipun ingkang rama miwah ingkang ibu wonten ing tata cara pangabekten. Ing tata cara sungkem tali darmanipun penganten sekalian katur panjenenganipun Bapak Sumarjo keparenga jumeneng saking palenggahan. Ingkang saperlu anglolos duwengipun Sri Atmaja penganten kakung. Ibu juru pangrenggo busana keparenga paring pratitis mamrih gancaring tata cara. Laras pelok patet barang gegarane wong akrami. Mas Glindo. Gegarane wong akrami. Tutu panda tutu rupa hamong ati pawit luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel angel kenoti numbas arto sarung jagung. Thank you.
para tamu saderengipun nglajengaken tumapak ing tata cara candhakipun. Parengipun para kadanganeman, para kadangarang taruna, kepareng badhe ngaturaken atur wilujeng kagem penganten sarimbit. Kanthi menika katur pandeganing para kadanganeman, kepareng wanganti para kadang sawetawis tumuju papan dunungipun penganten sarimbit. Gugur gunung kepareng ambiwado. Ingkang nanteng pakurmatan nglajengaken tumapak ing tata cara. Sampun sawetawis dangu anggenipun para tamu kepareng lenggah. Wonten pahargyan kawangku panjenenganipun Bapak Haji Sunarman sekalian. Keparengipun ingkang hamengku gati badhe matur ing ngarsa panjenengan kinarya panembrama. Anggenipun kepareng badhe nampi rawuhipun para tamu ingkang sinedhaan rawuh. Dene atur panuwun pangudhas maraning penggalih saking panjenenganipun Bapak Haji Sunarman. Kepareng mangke badhe katoraken dening panjenenganipun Bapak Setyo Basuki sarjana pendidikan. Jumenengipun badhe nganti pangapit sepisan panjenenganipun Bapak Sarjono angka kalih panjenenganipun Bapak Dr. Andes Sarmono. Kanthi menika katur panjenenganipun Bapak Setyo Basuki sarjana pendidikan sasana saotaipun kula sumanggaaken. Ibu juru pangrenggo busana kepareng ngaturi jumenengipun penganten sarimbit ingkang kapit-apit dening Kang Rama miwah ingkang ibu sekalian kula sumanggaaken.
Kawula nuwun nyanipun para pinisepuh sesepuh ingkang dahat kinabekten nyanipun para mangalaning praja ingkang tansah dados pandam-panduming kawula dasih ingkang kawula hormati nyanipun para rawuh Kakung Sumono Putri Sinedahan ingkang kula hormati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kawilujengan karaharjan soka tentreman tan soka sariro soka jiwo wonten ing panjenengan dalah kula. Keparengo ing mriki kula piniji saking penyanyipun Adimas Bopo Haji Sunarman dalah Ibu Sri Mulyani ingkang hamenggugati ing kalenggan siang menika. Anamung saderengipun kula matur wonten kersa panjenengan. Sumangga nuwun kula dherekaken ngaturaken puja astuti kunjuk wonten ing ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung. Ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan dumateng kita sami langkung-langkung ing wekdal menika kita saged sami sabejagung kanthi kawilujengan. Para rawuh, para lenggah ingkang kinurmatan. Bopo Haji Sunarman sekalian garwa ngambali atur ngaturaken pambagya wilujeng rawuh panjenengan sami ingkang sampun karaya-raya mijiaken wekdal saperlu ngerawuhi anggenipun Bapak Haji Sunarman sekalian garwa netepi darmaning asepuh ngimai-maiken ingkang putra pun Bagus Nugroho Noto Susanto sarjana terapi daup kalian Roro Inada putri Anjani sarjana pendidikan putri sengim janipun Bobo Suranto telah Ibu Yustriana samudayanipun sampun lumampah prayogi wilujeng nir ing sambikolo iyawi saking dungo pamuji panjenengan sami. Para rawuh, para lenggah ingkang sinedahan, Bapak Haji Sunarman sekalian garwa, awit karawan panjenengan keparengo panjenengan sami, paring dungo pamuji, dumateng temanten sekalian, ingkang nembe badhe lelumban, wonten ing madyaning beberatan agung. Mrih temanten sekalian saged nindakaken ayanipun jejibanipun ngantos kaken-kaken lan ninen-ninen langkung-langkung saged migunani tumrap brayat masyarakat negari lan agaminipun menapa dene inggalo kaparingan momongan. Para rawuh, para lenggah ingkang kinurmatan, Bopo Sunarman saestu ngaturaken gunging panuwun tanpa pindhan dumateng panjenengan sami ingkang sampun paring sih kadarman ingkang arupi menapa kemawon sehingga ndadosaken pangenteng-entengipun anggenipun hamenggugati ngunduh mantu ing dalu ing siang menika. Semanten ugi Bapak Haji Sunarman sekalian ngelenggono anggenipun hamenggugati ing kalenggahan menika sampun karancang karacik sawate sepedal ewa semanten ngrumaosih titah sakwantah tebih saking kasampurnan sehingga ndadosaken ing mriki-mriki kathah kekiranganipun saya anggenipun nampi karawan panjenengan kirang bujo krami
anggenipun nyugoto kirang wiroso menapa dene anggenipun nglenggahaken wonten ing papan-papan boten menyatunggil ingkang menika saestu Bapak Haji Sunarman sekalian nyuwun gunging pangapunten ingkang saageng-agengipun. Sampunipun pengantin sekalian nyuwun pangestunipun ingkang Rama miwah ingkang Ibu keparing inggalih badhe nyuwun pangestunipun para pinisepuh. Badhe nyuwun pangestunipun para pinisepuh lumantar tumapak ing tata cara poto pakurmatan. Wonten ing tata cara poto pakurmatan katur panjenenganipun Bapak Eko, Bapak Suhono, Bapak Suyono. Kepareng jumeneng saking palenggahan ingkang saperlu ngaturi jumenengipun para pinisepuh. Ingkang badhe kasunan berkah kalian pengantin sarimbit mugi mangke kaaturan tumuju dhateng kerubungan pengantin. Ugi katur panjenenganipun Bapak Ismail kepareng mangke paring pratitis tumapak ing tata cara poto pakurmatan saking keluarga gadang Besan Sarimbit. Kani menika tata cara poto pakurmatan saotaipun laturaken kawitan saking janipun ingkang nanteng pakurmatan Bapak Wakil Bupati Karanganyar, Bapak Haji Robert Kristanto, Sarjana Ekonomi Magister Manajemen miwah janipun Bapak Haji Sumanto, Sarjana Hukum. Kula sumanggaaken. Dene wedal sawetawis kula aturaken para kadang sang lelono. Monggo para kadang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mengucapkan selamat datang, selamat siang kepada Bapak Ibu para tamu undangan yang kami hormati dan kami cintai. Sebelumnya marilah kita selalu memanjatkan puji-puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan rahmat, hidayah serta inayah kepada kita semuanya sehingga dapat berjumpa dalam keadaan sehat walafiat. Dalam rangka kita bersama memberikan doa restu kepada kedua mempelai Bagus Nugroho Noto Susanto STR dengan istri tercinta Inada Putri Anjani Sarjana Pendidikan. Di kesempatan siang hari ini kami serombongan rekan-rekan sang lelono sengaja dihadirkan oleh yang kami hormati Bapak Haji Sunarman beserta Ibu Sri Mulyani sekeluarga. Dan di kesempatan siang hari ini juga sang lelono telah ketiga kalinya pentas di rumahnya Bapak Haji Sunarman. Sampun katimbalan kaping tiga, matur nuwun Bapak Sunarman sak keluarga. Dan di kesempatan siang hari ini rekan-rekan sang lelono hadir dengan ketiga penyanyi. Yang pertama dari Wonogiri, Dek Ratih untuk maju ke depan, dan didusul yang kedua ada Dek Siti Jatioso Karanganyar, yang ketiga ada Mbak Maya Wulandari Bekonang Sukoharjo Makmur. Demikian Bapak Ibu para tamu undangan yang kami hormati dan kami cintai. Dan tidak lupa juga mengucapkan selamat datang kepada yang kami hormati Bapak Wakil Bupati Karanganyar Wilujeng Siang Bapak Sumangga Prakadang Katuran Pinarak Ngajeng. Demikian Bapak Ibu para tamu undangan yang berbahagia,
ketika penyanyi telah hadir. Untuk selanjutnya kita saksikan inilah penampilan dari kami, rekan-rekan Campursari Sang Lelono. Kami persembahkan lagu pembukaan dari kami. Mohon maaf ini pakai bahasa nasional karena Bapak Suranto dan Ibu Yustriana dari Cibeber, Cilegon, Provinsi Banten. Biar tahu yang akan kita sampaikan. Lagu Ojo Senggol Senggolan bersama rekan-rekan Sang Lelono. Jeng siang para tamu kakung putri bapak ibu dhewe kemawon dipun sekecakaken mboten terkecuali mugi-mugi sedaya pinaringan sehat seger waras lancar rejekinipun amin. Ingkang wonten dalem nggih radi anget nggih mriki nggih Bu nggih alhamdulillah teng mriki nggih anget namun nek pas nyekel wedang panas wae sekecakaken wilujeng dahar Bu nggih ingkang wonten lebet sedaya kemawon paling dalem nggih. Pak sehat selalu nggih. Nggih. Sedaya sekecakaken kuatah sanget kinten-kinten sedasa ewu wonten menika. Nggih. Menika ugi kerawuhan ingkang kula hormati saha kula bekteni Bapak Wakil Bupati Karanganyar Pak Robert. Nyuwun pangapunten Bapak.
panggih kalih Glenda. Nang kula gadah panyuwunan menika Pak Robert Dono Suwanten sami cocok nggih. Nggih, tepuk tangan dulu untuk Pak Robert. Ya, monggo Pak Robert dilujeng. Monggo, ingkang wonten anu mriku nggih saged kajeng nggih saged mirsani monggo menika Bapak monggo. Mbok bilih kalih Ibu. Monggo monggo. Kula niku ya. Monggo Pak. Nggih, kula niku dados pendamping nggih. Kecilin nggih nek kula dados pembanding pendamping wakil bupati. Monggo Pak, mriki-mriki. Sekecakan menika Bapak Wakil Bupati Badi Dono Suwanten. Sami cocok nggih Pak nggih mriki nggih. Siap. Monggo Pak. Nggih niki napa niki lagune niki? Waduh, napa nggih patut nggih. Derek Mangayu Bagyo Pak Narman ingkang ngunduh mantu. Niko saestu derek bingah lan mugi-mugi temanten dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Lan ugi para tamu sedaya sedaya paparingan sehat. Amin. Lan sampun ngestokaken dawuhipun Bapak Sunarman ngrawuhi nyakseni niko mestinipun sampun nglonggaraken wedalipun sowan wonten pahargyan niko mugi-mugi tansah kaparingan sehat lan ugi bagas waras sedayanipun. Nggih. Niki lagune napa niki? Anu pun nyarah Bapak, namung menika para tamu ingkang mriku mengke ndak meri panjenengan radi mriki malih niku Pak. Kangen teng dalan niku nggih. Menika sami kangen nggih. Nggih, menika wonten mriki Pak. Nggih. Ingkang gayeng kajeng anget nggih cocok Pak. Siap. Pak Wakil Bupati. Mosok aja dibanding-banding ke, lak kira patut iki to. Patut mawon jenengan niku. Anu mawon, sanese mawon. Nah. Lagune napa niki? Janji suci mawon, janji suci. Niki sesuai dengan temanten niki ampun jalin silaturahmi saim nika niki dalam rangka sami-sami kepengin bangun silaturahmi, bangun keluarga yang sae ke depanipun mestinipun kedah termasuk janji suci. Semua penyanyi untuk berdiri di belakang Bapak Wakil Bupati Karanganyar. Dengarkanlah wanita impianku, malam ini akan ku sampaikan. Sekali lagi tepuk tangan untuk Bapak Wakil Bupati Karanganyar. Luar biasa. Kepadamu Dewi, dengarkanlah ini, aku ingin mempersuntingmu untuk yang pertama dan terakhir. Jangan kau tolak dan buatku hancur, ku tak akan mengulang untuk meminta. Satu keyakinan hatiku ini, akulah yang terbaik untukmu. Bukanlah wanita impianku, malam ini akan ku pesankan. Hasrat suci selamanya, dengarkanlah sesungguhnya ini, aku ingin mempersuntingmu untuk yang pertama dan terakhir. Jangan kau tolak dan buatku hancur, ku tak akan mengulang meminta. Satu keyakinan hatiku ini, akulah yang terbaik untukmu.
kau tolak dan buat Tuhan, ku tak akan mengulang ku meminta. Satu keyakinan hatiku ini, akulah yang terbaik untukmu. Ku tak akan mengulang ku meminta. Satu keyakinan hatiku ini, akulah yang terbaik untukmu. Akulah yang terbaik untukmu. Matur nuwun, matur nuwun. Terima kasih. Kita kesehatan Pak Manto nih. Uji, Pak. Terima kasih Pak Wakil Bupati, luar biasa. Ya. Demikian sebuah lagu Janji Suci barusan kita dengarkan bersama-sama lewat alunan suara yang sangat merdu bersama Bapak Wakil Bupati Kabupaten Karanganyar. Pertama kakung putri tasih sesarengan kalian kawula sakonco, kadang-kadang paguyuban sang lelono ingkang dipun pimpin Mas Lonteng Santoso ingkang mijil saking lalat dan tebu ireng Jumantono Karanganyar, Mas Lonteng ingkang nyepeng gendang ingkang padatan ngendang yang campur sari sangga buana meniko dari sang lelono ingkang sampun kepareng marak sowan ing siang puniko. Salajengipun meniko sedaya seniwati monggo katuran pinarak ngajeng malih wonten Mbak Ratih, Mbak Siti soho Mbak Maya sang lelono monggo. Nggih, Mas. Kecedaan rasa sepot. Anu mbok niki upama njaluk tulung asine rodok digedhekke. Asine di kipase dicilikke. Heeh. Nyuwune karo Gusti Allah. Iya ta. Nggih, alhamdulillah binaringan cuaca ingkang sejuk. Sejuk. Iya. Sejuk dan sejuke nganti nang awak nganti ngeter nggih. Wonten mriki Dik Ratih sakonco. Bapak Ibu ingkang sampun pikanto unjukan menika sumangga wilujeng ngrahapi sak keparengipun menika sak sampunipun Bapak Wakil Bupati Karanganyar ngaturaken lelagon. Inggih, Mas. Salajengipun menika kula nyuwun tulung. Nggih. Awit Jawa Tengah kali Jawa Timur menika saudara. Inggih. Keletan Gunung Lawu. Menika ugi krawuhan ingkang saking Jawi Wetan. Pangaten. Mbok bile Pak Lurah dadi lenggahipun wonten pundi nggih Pak Lurah? Wekdal katur Pak Lurah ingkang saking Jawa Timur monggo nyuwun sepotipun to srepek metaran to lenggahipun wonten pundi? Oh wonten Kleban, Mas. Monggo Pak Lurah. Monggo Pak nyuwun berkah Bapak. Nyuwun berkahipun. Menika sampun pareng tindak mriki. Ganti mereka dari hati, monggo Pak. Wilujeng siang Pak Lurah, alhamdulillah. Siang Mas, nggih. Matur agung yang panuwun yang tanpa pami. Kapure kula membaur kali dulur-dulur Jawi Tengah. Nggih. Nggih. Menawi kula sewanten Jawa Timur panjenengan nggih mesti ingkang nggih rawuh menika. Nggih nderek bagya anggenipun netepi dharma yang sepuh, kadang kula sepuh Bapak Haji Sunarman. Mugi-mugi purwa madya wasana mangga rayu lujeng kelas sedulur ing dersambi kala. Mugi sriyat maca tematan kekalih anggenipun lelumban wonten Kebrayan Agung saged ayam-ayam tentrem. Bagyo mulya sakinah mawadah warohmah Allahumma amin. Amin. Pripun Mas niki? Lagunipun panjenengan milih piyambak ingkang baku kersa jumeneng kula matur nuwun sanget. Napa Pak? Ingkang radi sigrak mboten napa. Kula tak ngancani mawon. Nggih. Lali janjine mawon. Lali janjine. Monggo, aturan radi mriki kajeng mboten ganggu sinawan nggih Pak Lurah nggih. Nggih. Perwakilan saking Jawa Timur menika Pak Lurah Ndadi nggih. Pak Lurah Ndadi. Mbak Siti radi mriki seniwati wonten sedaya ndampingi Pak Lurah. Lali janjine versi Jaipong sesarengan kalian kanca-kanca sang lelono semangat.
dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng tawang mangu rejekinipun panjang yuswa semangat nggih Bapak nggih. Salam kagem dulur-dulur ingkang wonten Jawi Wetan. Sasampunipun perwakilan saking Jawa Timur, ini saking Magetan, wilayah Magetan Jawa Timur, wangsul malih Jawa Tengah niki kula padosi penyanyi sing larang-larang lho ingkang pisane Pak Wakil Bupati, Pak Lurah. Lah menika wangsul Bapak anggota dewan sudah menjabat 3 kali. So, wekdal katur Bapak Pak Bapak
Sumanto. Bapak Sumanto, wekdal katur sumangga katuran jumeneng nyuwun srepek metara malih. Oh nggih, sepotipun monggo para kadang, monggo Bapak. Saking lebet kalau wau mboten pati mireng menika minangkani pamundutan saking dulur-dulur sedaya Bapak menika mangke ndampingi panjenengan nyuwun ngrepotaken sawetawis Bapak mangke salah rampung klontosi pokoke tetep klontosi pokoke nek mboten jenengan iki kirang marem niku ingkang wonten Jawi. Sami cocok nggih, Bu nggih. Tasih sabar menunggu nggih sedaya nggih, Bapak dewe. Olin ning ngarep dhewe. Monggo, monggo nggih. Monggo, Pak. Monggo, Pak. Sampun siap menika wonten menika. Wilujeng siap. Dereng, dereng, dereng. Monggo, monggo. Sunggal malih. Monggo, nika tebih. Monggo. Damel pemarem setunggal lelagon, monggo. Nggih niki nek kula nyanyi mengke penyanyine mboten nyanyi lho Pak. Nah, niki kopo? Nggo lagune napa niki? Aku ya ora pati hafal iki. Kalung emas mah, kalung emas. Kalung emas. Kalung emas. Nggih, kula wis bar. Lagu Kalung Emas dipersiapkan rekan-rekan monggo. Penyanyi tetap berdiri lagi mendampingi Bapak. Pokoknya penyanyi ini namung absen mawon iki dibayar ngoten. Emas, ku impian tak tuku, tanpa
nuwun Bapak. Terima kasih. Sehat sukses selalu. Panen. Suratno, Ibu Subroto, keparengongan di penganten Sarimbit, tumuju dateng sungapaning Bali Asri Winanggun. Kula ingkang mriji ngaturaken rantamaning tata cara kekirangan ingkang sinandhang mugi diageng pangaksami, wasana kula kandheni Jaya Wijayanti, rahayu ingkang sami pinanggih, billahi taufik wal hidayah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tawang mangwindah. Oh,
Yes. Yen aku kangen, kangen karo siliramu. Tak sawang-sawang potomu neng dompetku. Yen aku kangen, kangen karo siliramu. Tak elos-elos potomu neng dompetku. Apa tak penting sepentingnya, rapa kalilah jenengmu neng hatiku. Sang Lono, was, wasik. Goyang si Maya. Ngawi kenanganku ora bakalan aku nglalekake. Biar aku duwe pacar anake Pak Tukiran baca baca ono ing pinggir perapatan. Terminal Madiun Ngawi gentolanku ora bakalan aku mlalekake. Kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ningkari janjimu. Orang bakalan aku melalekake.
Kita goyang yuk biar hangat. Oke, lagunya Kok Iso Yo. Oke. Dan ini tadi juga ada permintaan kelebus ya dari rekan-rekan muda semuanya. Nanti satu persatu permintaan kita penuhi. Masih bersama Sang Lelono. Yuk kita goyang. Kali ini ada Ibu keluarga Ibu, besar dari tadi? Dari siapa, Pak? Ya. Keluarga besar dari Pak Sunarman. Pak Sunarman. Iya, dikasih ini, Kok ini Iso Ibu, Yo. Siapa namanya, Bu? Ibu. Saya Ibu Sugeng. Ibu Sugeng. Sugeng. Lagunya Kok Iso Yo. Budenya mantan. Oh, ngaten, Jeje. Semangat, yuk. Kita goyang lagi ya bersama-sama. Bersama Ibu Sugeng. Mungkin gantian Mbak Siti di sini. Iso Yo. Mbak Siti, yuk berdiri. Ikut. Asmoro luka-luka lah.
juga boleh goyang dong di sini. Lagu Klebus kita persembahkan, ini kita dulukan karena permintaan dari kedua mempelai. Lagunya yang diminta 1-2, ada 1-2 yang akan dipersembahkan oleh Mbak Siti untuk berdiri memenuhi permintaan dari kedua mempelai. Setelah itu nanti ada lagu Klebus permintaan dari rekan-rekan muda tadi. Satu persatu monggo, ada Mbak Siti selanjutnya, monggo Dek Siti untuk mempersiapkan diri dengan lagu 1-2. Yang masih ingin berjoget monggo dipersilahkan untuk melepas lelah. Ini keluarga dari Matesih. Konco zaman nom. Estepuku ini tresnanku kanggo awakmu kyo ngaku tuh kau
Semuanya semoga selalu sehat ya, lancar rezekinya semuanya, sehat walafiat. Boten nyanyi riyen deh, tak ketang sak lagu deh. Oke, untuk selanjutnya ada permintaan, ada Klebus. Klebus mungkin Mbak Rateh yang dari Wonogiri untuk melantunkan lagu Klebus, permintaan dari rekan-rekan Sinoman untuk melepas lelah. Yo. Thank you.
Wilujeng Kondur, keluarga saking Matesih, Dur Lawas, Jilbab Kuning, kelingan tak eling-eling, ternyata adine Dini, Aditama, sehat selalu. Untuk selanjutnya, giliran kembali Mbak Maya. Maya, dari Pekunang Sukoharjo Makmur, tentunya tatu. Ada permintaan tatu deh Maya, oke nanti dikasih ya. Abang yang ini minta tatu. Nah. Mungkin nyanyi sendiri. Enggak, ya. Jogja istimewa. Oke, satu persatu permintaan kita penuhi. Mangga. Dikasih satu rasa cinta. Ya.
Satu Rasa Cinta. Ya. Sebisa buat teman yang berdua. Rasa
Sama-sama luar biasa. Untuk selanjutnya masih kurang lebihnya ada 3 tembang lagi ya bersama rekan-rekan Sang Lelono, 3 lagu lagi untuk Anda. Ada Jogja Istimewa. Gilirannya Dedek siapa ini tadi? Bisa gilirannya ada Dedek Siti. Ayo. Utuh ya. Dek Rateh monggo untuk berdiri Dek Rateh. Monggo. Jogja Istimewa. Oke. Okay. Ya itu juga ada permintaan menyusul itu Buci Luru. Jogja Istimewa dulu, selanjutnya nanti ada Buci Luru. Ayo. Jogja Istimewa. Oh yeah. Was. Rasanya kayak ngobes susu.
Terima kasih Mbak Ratih. Ada dua lagu bersama rekan-rekan Sang Lelono dan juga ada dua lagu permintaan. Yang pertama lagu Bojo Loro dan nanti diakhiri dengan permintaan selanjutnya. Ini mohon maaf adik kita mau ke sini. Mau nyanyi dulu? Menyanyi? Oh iya kita dulukan dulu. Monggo, monggo salah keturun malah. Namanya adik siapa? Namanya adik siapa ini? Namanya siapa? Iya, halo, masih malu-malu. Lagunya apa, Mbak? Lagunya apa, Dek? Mangku Purel. Ah, oke, oke, disiapkan. Yo. Hayo. Oke, ada adik kita yang mau nyanyi Mangku Purel. De Reinen. Reinen. Ora bakal tiba.
Selanjutnya semuanya berdiri, lagu terakhir dari Sang Lelono, ada permintaan Bu Juluru. Terima kasih Bapak Haji Sunarman, sekeluarga yang telah berkenan menghadirkan rekan-rekan Sang Lelono sudah 3 kali ini. Semoga Mbah sukses terus ya Bapak, Ibu, anak putu, ayam tentrem, rezeki lancar. Matur nuwun. Bu Juluru mengakhiri perjumpaan. Mohon maaf bila ada kekurangan. Cukup di sini dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun jaketnya. Yeah.